dirayu jo, dirayu Jane jo. kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek Sinden Ayu gek iki. Biasane matek uripe karo tewel ayo. Nyepelekke tewel. Nah. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani Sapa, tewel Mas? sapa? Piye? Piye? Maksude ki sehidup semati ngono lho. Ya aku mbok mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Ya ganti-ganti kowe gandrung Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kaya putumu dhewe kok. Iya, ya wong kandhani momong ki tuwek muring-muringan ae. Hidup lintang. Lah iki lho seger. Maksude Kurang seger piye aku? Lho, Mbak Eni ya seger Lah to. kaya ngene iki kurang seger lho. Lho, Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. Seger. Kurang seger. Segerdu. Tapi aku sing luwih enom ya Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, lho. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu jek rontok rono lah, sumpeke ra karuan panggune. Banget. Kowe nganyelne kok. Ora ngono iki lho Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom ae. Sik takoni sik, Jo. Sik, Jo. Adik. Salim karo Mbak Lintang. Salim sama Ya, kuwi wedi karo Pak De Jolang kuwi. Salim. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa namanya? Enggak tahu. Wedi karo kowe, Jo. Oh, lho Mas. Wedi. Pak De Jolang menyeramkan ya, Dek ya? Imbuh bintang tamu. Sopo anak wedok saka Kediri nduk Lintang Kairo karo Simbah Kakung saka Kaliombo. Mbah Jolang. Lagi iki lho, dalang kok didungi biti. Oh, ngono. Dadi bengi iki lakon iki pirang-pirang gonta-ganti nek mergo mbae sing sunati pirang-pirang. Ngono. Dik, iki lakone Karno Tanding. Ayo, wis. Terus dik mau genti Parto Dewa. Oh iya, Wah. Wis tak rewangi ndudah kotak njukuk wayang Kamajaya. Ayo iki mau sore talu ngalih neh. Lakone laire Wisanggeni. Iki mau talune ora ndang rampung genti neh iki tak mau. Oh, Mas Agus terus ini nyun ngapunten Pak Dalang wong pancen mbae sing sunat itu pirang-pirang jalukane beda-beda. Nggih tak konsut sik menang ndi ya. Ngono. Hasilnya mau terbanyak Wisanggeni lahir. Oh, ngono. Iya. Wong pengen ngerti Wisanggeni jotosi dewa-dewa. Ya ngono tak dhisikke iki. Mbah Kakung Selak Sare. Sindene ana sapa? Ana Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Ida, Mbak Yosi, Mbak Imam, Mbak Eni, Bu Yuyun. Wah, sing biru-biru. Bintang tamune nduk Lintang Kairo karo Mas Jolang. Wah ya. Sira ketemu karo Jolang. Mok sapeh terus. Dekne yo laris le campur sari. Ya syukur Mas Jolang melu seneng. Jolang nyampur sari wis ora tau kendhat anggone prei. Ayo. Mangkat terus melu seneng melu mongkok. Ayo. Coba kene Mas Jolang diaturi munggah kene. Sira ketemu kok. Ditembangke. Heeh. Sing gayeng. Oh iya. Mosok Jolang munggah arep disepoti nganggo apa kuwi? Solawatan kan ya ora pantes. Kene Jang. Aja ninggal aku trimo gonceng.
selamat malam Wilujeng Dalu. Malam sugeng dalu Pak Igit, Mak Cangik, Mbak Limbu. Salaman sik ta. Nggih, Pak. Biasane sing ngajak salaman iki dagelane iki dalange lho iki. Lah kono tuwa aku kok. Oh iya. Ada ya. Ketemu neh, Jo. Ketemu apane suwi ngono kok. Aduh. Ngono Aku ora dolan ning gone julang aku gur pasang mata-mata sepo Alek bawa sing takon julang. Takokno papartane julang. Piye Lek? Gak duwe dhuwit, Pak. Ora ndek dhuwit wong nalangi materiale kono nunggak wingi penutupan. Ning ora apa-apa, endahing katresnan kaya ngono kuwi awor terus ya iso sumuken, adoh terus ya iso kanyeben. Dadi wong ki ya awor ya nyok pisah, ki malah langgeng. Kaya dene bengi iki masyaallah piyai nun sewu Pak Igit. Niku wau pancen rondok rendat wong ngeterke tangga kula priksa. Tanggamu priksa nyang ndi? Bojone meteng niku kan ngeter teng USG. Oh, lha gurung USG wetenge ndak ngeterke. Lah wong ora tau duwe anak bojo meteng pertama, gek diperiksa terus geblak ning ngarep kamera TV. Kok iso? Anake rambut tok Pak Igit. Tenane, Jo. Niki estu ora ora sik guyon lho. Engko gek jerone gendruwo. Alah gendruwo apane? Lah Lah piye? niku wau kula terus tak periksa ki ambek geblak kula ngamuk petugas. Mbak niki napa larene res kok rambut tok jebule kamerane niku kurang munggah. Oh, kurang blusuk. Kurang munggah ngeten. Kamerane kendiluken. Kurang munggah ngeten. Baisuh. Jebule meng gara-gara petugase meng petugas magang Pak Igit. Kamerane kurang munggah iki Mbak baru dunggano lho lha iku ketok udele lah mau kok ora. Baisuh. Pokoke luar biasa niki wau. Wah lah ya Allah saking gugupku Pak Igit. Piye, Jo? Jane tepat waktu jam 11 langkung sedoso jane pun digi mriki. Lah kok iso telat? Salah munggah ning Gunung Butak. Ngopo kowe? Lah niku di Mas Jemblok di Sherlock malah teng Gunung Butak. Jebule teng mriki teng ngelu niki alhamdulillah iki. Daleme Mas Agus. Mas Agus karo Mbak Pipit kongguri kula liwati rumah kula Bu Yuyun kok pinarak teng mrika jebule Mbak Pipit. Ngageme nggih gelung sanggul komplit. Sinden pirang-pirang masyaallah niki wau kula nggih sore do dibeli dialang pundi-pundi dina iki dina apik kok Pak Igit. Dibel mau teng Randu Blatung, teng Cepu, Sambong terus niku. Lah kok kowe ora budal rono kok rene? Ayo tetep abot kene wong kono ki ngebel ming takok tok kok ya. Ya kene kan cetha nanggap. Kene ki cetha dadi yo ngiras karo ngirus wong sesuk yo pasaran niku kula nggawa asu Pak Igit. Kene iki nggon wedhus sapi kok mular dodol asu. Lah kene iki payu wong asu saiki diwajak ning gone persil. Oh iya ya. Piye to. Oh, dapal kanca-kancaku kula nggih mek kok Pak Igit. Oh iya. Ndongake napa karo Dek Izam sing ditetakake? Dadya satriya bocah kang pinunjul tindang tandak lan tanduke soleh migunani miring sesama negara bangsa agama lan wong tuwa. Amin. Niki wau jenengan ijane yo mbahane sing sunat mumpung akeh ijane gelar rezeki penake mau. Kok iso? Dalang iki nek kurang paduh aja dikonsut ngene. Lah piye? Amprih katresnane ketok padha lan warata ora banci ladan bae kon nanggap pisan. Iya, saiki karo tanding sesuk Partodewa terus kene bisa gede lahir. Dalang kok kurang lakon ngene iku ya muni nuwun sewu mboten nilok nek lakon awor-awor. Lho, kene iki nek trimo dalang Pak Sigit iki walah jagung mriki walah hektaran Pak Igit. Iya, heeh. Jagung teles kok Tegal niku langsung. Saiki sekilo pira? Lah 36 Pak Igit. Oh. Garing wis teko 6 loro. Wah, iya kok apal blantik kowe. Lho kula niku lho kula meluk kulaan. Kula wingi nggih ditanggap ning gone pabrik jagung Jepon niku. Heeh. Wah, tanggal telu ki kosong apa ora kosong kula ngoten. Terus rono langsung kowe? mara ning pabrik jagung. Dagel kowe. Lah rumah kula tekan dagel kok kono-kono ngewangi mepe kok Pak Igit. Bayek kok kaya dagelan ra payu ngono. Iku sing jenenge nyambut gawe kudune sarwa sarwi genah lan iso wong lanang kudu sembodo karo Mbak Pipit Mas Agus kurang apa lho nanggape wayang kono-kono ming do nyetel TV ning kene iki wayang.
Kaya wong kuno nyetel TV. Lho nggih, lah sakniki streaming niku wah ora nanggap ndelok streaming di bulan baleni neh ngoten. Streaming itu lah memang itu kemajuan teknologi, tapi yang dinamakan nguri-nguri kabudayaan wis ning kono-kono ora iso kaya Galdawa. Ketoprak sindir sebuarang wah. Kabeh ditanggapi ngene. Kabeh ditanggap. Masalah duit gampang wong buah wis ana yaene karek nunggu balikan wae. Nunggu balikan. Lho nggih sing diarani tresna gotong royong terjadi Kene ning Galdawa. Walah Pak Igit ngeten iki slumprah. Sing bar nampa ngeten iki biasane tuku material sing wayah balekno nggih mbah kono. Iku sing diarani konsisten. Wih, kowe ngerti konsisten barang baru ora ketemu aku iso konsisten barang. Ngene iki mulane kala-kala iki dijak sharing gitu loh. Dalang omah awor malah akeh-akehan utang. Lho lagi iki lho, bangga lho masamu aku anggar ketemu Pak Igit suwi ngono. Piye Jul? Cocok-cocokan nota. Ning gone toko material wis pira? Kula 10 juta Pak. Ah, apa dagelan kok 10 juta 215. Bah iya bangga. Ora masalah. Notae ngantek kaya Quran sakmu ini. Wong sing diutang ya seneng. Ya seneng nek wong ape nyuwun ya ning konsisten juga ya Pak Igit. Dadi awake dhewe hidup karo tidak dengan hutang tidak semangat lho. Iya iya. Wong kene Mbak Pipit sembah nuwun nggih. Alhamdulillah gara-gara jenengan kula dijak Pak Igit pirang-pirang dina kula niki ning omah dimbuarno ae. Nggih. Aku ki nek kene ora kon lucu iki aku ki netepi dawuh ngono. Aku dagelan piye kon lucu. Wong awake dhewe iki wis makaping-kaping suwanting Galdawa. Nggih, laras. Jagung wis mulai kobot gemakar sapi turute. Penonton saking mriki pirang-pirang. Mriki sing penonton-penonton penting teng mriki Pak Igit. Ya kabeh penting kabeh. Ya penting nonton teng maksude. Nek teng mriko kan ketok nggawa. Oh iya. Nggawa Donga. Eh. Wong seneng ora kaya dening rawuh padha nyengkuyung donga karo sing ditetake mergo acarane tetakan. Dadi ning kowe biyen ya tetak. Lho kula niku nek tetak biyen niku beda jaman sakniki Pak Igit. Sakniki ketok termara dokter malah untuk hadiah HP, mainan dan lain-lain. 1 juta 700 iku untuk dolanan. Iya. Biyen wis sunat ora mbahane. Lah nek mbahanku tujune kok mok siji lah mbahanku monggo 5 kaya Dik Izam iki mbah mangku kabeh ra kesel mangku sitok ketok, mangku sitok nek ketok, mangku sitok nek ketok. Lah ra entek Pak Igit. Biyen iki sunat dipangku terus urung ana dokter ya calak. Nganggo welat ya. Nganggo welat. Bayare iku yo biyen ki angger ya madya iku lho sing ora. Iku sing melok biyen ketokane madya elek-elek ya Pak ya. Ngerti nek elek-elek. Lah kadang ana turah dimbarno kok Pak Igit. Laki kiwir-kiwir. Jenengan niku nggih tetak biyen iki nganggo calak Pak Igit. Tetak nganggo calak dadine Bar ngono diketok terus diperban nganggo sing kerawang-kerawang ki apa nika jenenge nggih perban terus dikai SA. Walah. SA ngantek kaya sosit dikai glepung terigu ngono mulek ngono Pak Igit. Wah, gara nyalini perban dikelenek. Enak ngene terus karo Zaman biyen. Seloro kabeh. Nek mlaku iku iso kaya jerangkong ngene. Aja liwat kono ana telek randang mari ya ngene Pak puter ngene kuwatir ana telek. Nggih. Malam hari ini ada bintang tamu nih. Sinten Pak Igit? Anak wedok nduk Lintang Kairo saka Kediri. Nggih. Biyen cuwilik jauh biyen. Nggih saiki serondok. Serondok ketok bocah. Nggih. Disepati jauh. Diaturi mriki to Pak Igit? Neng. Nong. Kene nduk. Panas melaku orang gowo payung sandale Jakarta malam Nduk Lintang. Inji saking dalu selamat malam beli
Mbok Bucange. Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira, Nduk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki wau? Jam 12. Oh, ketoke jame mati ketara lu suwi ngono. Lha wadah lho, Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit. Iya. Aku agak iki diundang. Namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok ta? Oh, jarene bapake barongan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi, Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe sik. Nggih. Lah malah. Sopan ning daleme Mas Agus, Nduk. Nggih, nuwun Netake sewu Putra. wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Ki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Lah, Cilik jemono. lah kena Niki corona nggih, disusulke mriko. Taman Mini. Taman Mini. Sih rok-rokan ngono kan. Di salim Pak Igit wis mbek Mbah Kong kok urung. Mbah Kong, wong yo eyang lho. Aku biyen iyang lho, aku biyen yo ganteng kok, Nduk. Lah, kaya diusuk-usuk bareng Lah lho. kok anggere manut tak dadi dhuwit ngono. Maksudnya iki mengucapkan yang terbaik. Nggih, sugeng dalu eyang. Eyang jolang. Mbahmu wedok ya mbiyen ayu ngene iki. Biyen saiki. Lah sakniki. Umur 90 ya wis bengkong ngono. Tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Jano. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi saya? Wah, luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yang ngene-ngene. Alhamdulillah. Yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana, Mas. Sampai Buntu embang ya, Mas ya. Pol. Luar tamu, biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo kono. Ki mengucapkan doa apa? Iya, buat Rondok adik. rene. Nah, digandeng bae ben tenang. Alah, ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki to. Rapopo nek dirimu digandeng Mbah Kong anak awakmu tenang. Ngucapke napa, Nduk Lintang? Adik Isam. Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. derek. Yang mana Adik Izam? Nika. Oh, itu. Halo, Adik. Sakit apa enggak, Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti? Sudah. Sudah. Alhamdulillah. Semoga habis disunat. Iya. Semoga menjadi anak yang baik ya, Dek. Soleh. Soleh dan tercapai cita-citanya ya, Dek ya. Amin. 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 Berbakti kepada orang tua tentunya ya, Mas. Ya. Berguna Pinter. nusa bangsa. Iya. Gandeng bae gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Ya. Pancen julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih to, wong ya mau dicelne, dicelne. Piyayi kene nganu Nduk Lintang nek karo Majola wis apal mergo jaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa Jo? Kulaan apa Jo? Dodol apa, Mas? Aku karo Mbah Mudok iku ya dodol klithikan ning Pasar Galdowo. Ya Allah. Iya. Adae taplak goncengke sepeda. Iku wis do seneng Nduk saiki Pasar Galdowo dadi omah tingkat-tingkat. Dadi apik-apik. Alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono ku Nduk. Oh, Kulaan iya, menang gedang, ya. kulaan apa-apa kok kene mbiyen. Gedang, waloh, lombok, lah ora ana sing Kancamu sing sekali kan ya ono Jo? tesih kali. Sapa? Friend is the best makne legrek niku. Wis ora ana lali-lali. Kuwi kancamu jaman biyen. Jaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki Mak to wah legrek. Alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora karo. Ya Allah, Mas. Saking gedene daleme. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang Nduk Lintang, Nduk Lintang. Nggih, niki Request terbanyak wis podang kuning. podang kuning. Kanca-kanca CFC. Oh, Cakrane nggih. Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning.
Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Purwoko. Nyuwun podang kuning nyidam sari. Oh, nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa di sini? Oh, Live. Live. Kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Oh, nggih, sugeng Mas dalu. ayo bitingan barang yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, kok Pak Eko juragane Pak Eko. Gazebo dan Juglu. Oh, Wow. sembah nuwun Pak Eko, Mas sale Jemblok rawuh. Community ya. Mas Jemblok Jemblok. ST. Jemblok. ST. Oh, nggih. Komplit dibawani ya, Dek ya. Nggih. Gandeng baik kan tenang. Pripun, Pak? Bati. Kulaane piro adole piro ora engko esuk lho, Dik. Wis bathi sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh Jo nggih nyusul. ta? Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe niki. Nggih. Asmarandana. Nadian wujud temong peksi. Etok-etoke ya Jo, etok-etok iki lintang iki ya pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh, kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Loh. Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih to. Oh, ngono. Bayo. Piye, Iki nek cara gedang Galdawa iki gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang raja asu. Kok astu to, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan yo ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindam sing siji ning karaoke nang Eh. lebih sinau nyinden. Oh, ngaten. Terus ya, Dek. Padhe jenengan lek mesem kok sing maju loro to. Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pak De Pak lek ngano meningali Pak De Jolang. Kowe arep muni merongos no unik bareng. Kok ana untuk unik. Ya merongos kuwi kok ya, Jo. Lah ya ta. Age iki tak andani. Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Terus? Dirayu jenengan. Jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh nduk Lintang. Sesuk nek pas longgar Nggih. telepon Om Jolang. Nggih, Oh, pripun? ya takon. Ah, iya. Penguasaan panggung, Nggih. carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. Murid Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Wah. Kuwi. Ya, dina apa aja buka kursusmu? Nika bukae nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukae niku mau jam 8 isuk Pak. Weh, jam 8 esuk nganti. Jam setengah 9. Aduh, kok sediluk men. Loh, kok Setengah 9 sedilut men? bengi. Oh, tak. Bengine keri. Heeh, terus kayak ada Lintang. Dirayu Jo, dirayu Jane Jo. kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek sinden ayu gek iki. Biasane matek urip karo tewel ae. Nyepelek kita tewel. Nah. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani Sapa, tewel Mas? sapa? Ora ding. Kowe arep dumuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelek kayak ngono lho. ayo nduk ketok ning kene sing ra setuju akeh do rontok rono.
Terus Ayo milih sing nom apa sing wis pokoke engko gampang nek masalah gino iki. gino. Halus, ayo Nduk. Alus manis termerak ati. Wis to, engko tak imbuhi 50. Piye to iki? Tur merahati terus karo Mbak Eni. Ladalah. Ah, piye coba kaya ngono julang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang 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 sayang. Bareng lintang air terus sampean kaya-kaya disepelekke dianggap tewel. lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore kok iso malah Momong. Mamang piye? Ngene Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono Jo. wong akeh lho aja. Ya Wong akeh. kene. Bubuk Lah bareng. iki ana wong akeh ngenyek-nyek aku tewel. Wong bar bubuk Ayo. bareng. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono ana wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Jaya. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng kok tapi yo kudune Ning kok. yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. Lah iki mau Oh, arep sehidup semati lho. Wis ngerangkul-ngerangkul aku. Iya sehidup semati kan biyen. Saiki yo mati yo dhewe ngono. Piye? Piye? Maksude iki sehidup semati ngono lho. Ya aku mbok mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandreng Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kaya putumu dhewe kok. Iya ya wong kandhani momong ki ya tuwek muring-muringan ae. Wah. Piye to kuwi? Syukur. Syukur. Iki mbok kenekno licet ta. Kok meperelmen nggonmu kok gampang cuwil. Apa wong katut sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Oh alah kok. Iya. Perasaanmu lho mbok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. Yo nangis yo Mas. Mangsane hatiku gak loro lho pada hati iki kene. Nah, Ati iki ning iku dhuwur. senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Wesu wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. biasa bae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene nembang iki sing apik. Kudu nyokat ae. Ya. Niku ancen gawane pabrik lho Mbak ini. Makane mboten saged di Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. Nah wis ngono ae Mas ya. Iya. Lek sampean ngono iku ketok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas. ulap ya Pranduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. Oh gitu. Berdoa piye? Berdoa piye? supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyapa? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. Arep karaokean Mbak jarene Iya. mau Mbak. Walah. Ngopo Jo? Ngapa? Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu Ini. kok papat. Susu papat Lagi mbahmu kono. gurih. Iki punuk. Tuku susu. Wo, alah gak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule karo punuk. Besok. Lho sampean kuwi kok. Kok Karo mendem. Kok alus ora ninggal apa? Piye Jo? Oh, alah tak goleki kok blas aku niku. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep
bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, Aku dhewe gumun untung ngene kok gak candak. Jebule Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. pengen loh Mas, enggak Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula lana Dipangkuno, dipangkuno. Pangku. sabar nggih Nduk. Nah, aku piye? Wis iki kok tak awakmu sabar iki kok tak patenane. Mbok pateni. Tak pateni susahmu ben Oh. beres. Aku kesepian loh ning kene Mas. Santai. Kentenan, Nduk, kentenan. Iso apa ora kok. Iya. Alah. Hati-hati loh Kesuwen. Mas. Wi lara tenan wi mbak ini ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener matus ngopo, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Ndase kelungguhan. Penak. Karo mbak ini karo nembang-nembang. Goleki. Walah, mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Api alunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Tak ngene. Ngene piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men. Udah mlebu kebayak lho Pak. Genti nduk lintang. Lah iki lho saweger. Maksude Kurang seger piye aku? Lho, mbak ini ya seger Kaya kok. ngene iki kurang seger. Loh. Lho, Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. seger. Kurang seger Seger piye? du. Tapi aku sing luwih enom ya Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Nduk. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu jek rontok-rono lah, sumpek ora karuan panggune. Banget. Kowe nganyelne kok. Ora ngono iki lho, Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Ah ngene iki sing genah warisane Delongkas Didum kok. Duwe warisan sampean. Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Ora apa-apa. Kok andik rone panggunge seweseke ora karuan. Nano. Iba bunga henga tiku. Sita apa ora to jane? Iki asamu ra ngene lho rasane koyo res-resen. Tak-tuk. Nyanding. Mas, sita apa ora? Lah piye nduk disondoli kok nguri kok. Terus ki nembang iki. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh Mas sampean mau Mas. Wong tombo ilate ndak to. Buke nggih kepengin nggih. Kepengen duduli nggih. Nun sewu nek kepengin nuthuk mangga lho. Dek buke iki ya lah. Tombo Kudang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdowo iki mesti tayupe cara Tuban. Oh. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Biasane ki gerobokan. Kan terus pun setahun nggih. Nggih wis suwe. Diulang tahun nih. Iya. Andik rono suweseke mbah panggunge. ya rada rene Mas. Podang kuning. Ayo coba Mbak Eni. Ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Podang kuning gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik anggere ora teni sini-sini wong akeh. Halo. Oh iya, apik. Halo. Alah.
Jan kemu ayo ya Mas ya. Iya nek ra dandan weli lho. Aja ngono to Mas. Jujur no. Ora maksude Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya Mas. Lah nek julang piye Mbak Eni? Ora macak weli, kene. macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak lem. Apa Lemah. Riasane lho nduk sawangan to. Tambah apa to iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake Iki ngono? gak ngekres, iki terakhir kreasi, riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan-riasan? Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek. Oh dadi ngluntung to. Ngluntung apane lho. Ancen awakmu saiki sik enom ra kemayu. Gene lah ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok-peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, sampean moro Kaliombo nak sigit. Loh, Mbak Eni, nggih, badhe tidak putih Mbak Eni, badhe nyekar julang. Kanca kula lawas nika ngono aja. Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. Iya isih no. Gene wangsulane sih teteh no. Badhe tidak pundi Mbak Eni, aku muni ngono. Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki. Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup kowe engko malah awor. Urukan apa awor. Lah piye? Yo. Ayo Mbak Eni, halo podang kuning gebuk asmara. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Buka bonang Mas Sigit. Gunang. Mbak Eni Wulandari Amiwiti.
Matur nuwun Mbak Eni. Kaya ngene mondok lintang kae runi tayub cara daerah kene. Anjing. Ngono. Sae ya Mas ya apa enak ya Mas? Ayo mulane. Cemengkling. Ora sandang kondur nek prei ning nggonku wae. Kursus nyinden. Kursus nyinden. Ayo sembarang pokoke sing penting ben kenal budaya kene. Oh iya. Sesuk main teng pundi to, Nak? Kula besok di Kediri. Alah aku prei. Prei kene Prei umuk. kok bangga ngono piye? Ya sesuk mancing karo aku. Baik. Dia nek mancing. Sudah best friend ya sama Yes, Bapak. that is my friend is the best. Ya, ya. Okay. I'll speak English. Yeah. Oh, you all speak English? Yes. Eh, Alah mesti apa ngajak tenan iki ketemu. Ngajak bahasa Inggris. Oh, Sok ben nek kuliah teng pundi kira-kira nok kira-kira yang sudah ada planning ke depannya kuliahnya kuliah pengen di UNESA Surabaya. Insya Allah Enggak tapi. apa-apa di sana jurusan gawe granat itu. Muridnya Mas Joko Ke Porong granat. kan. Sama di orang ke granat. Apa juga seni ya? Apa hasilnya Pak Jolang membuat granat? Nanti bisa meledos-meledos Oh ya. gitu. Oke. Sudah Nggak apa-apa. meledosin apa aja? Semuanya teman-teman sudah kebeledosan termasuk rai saya ini ya. Wong edan lah. Layak nggih, kados ngeten iki nggih Pak nggih sakniki Ini nggih. Mas Julang menika ditresnani Kyai Galdowo. Wah, iya Nggih. betul sekali. Dan malam hari Alhamdulillah. ini Nduk niki di live streaming YouTube ada 12 channel secara serentak. Wow, luar biasa 12 channel. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Aji Mangkara, Juve Multimedia Record, Putra Jawa Channel, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jogja Live Streaming Official, Sinden Gemau, Wah. Jack AV Multimedia, Jawa Pride, Syuting Panggung Jambi, Sumatera kono. Wah, luar biasa. Pak Agus banyak dan Mbak sekali. Pipit sekarang dikenal seluruh dunia. Ya Mas ya. Iya. Dan 12 channel loh Mas. Iya. Rukun sekali nggih toh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini karena suka Suka nguri-nguri budaya wayang. Aku juga suka tadi. Iya. Pas wayangnya Pak Sigit keluar tadi loh. Mas metu apa? Yang wau loh Pak. Sing wayange ndase. Oh itu. Pak Sigit sih sudah biasa di wayang-wayang no. Oh, ngoten. Joget-jogetannya itu. Unik loh Pak Dek, lucu, bagus. Pak Sigit wayangnya gadah ndas nggih. Lucu Mas ya. Iya lucu. Nanti tak bikin ke di rumah. Oh, nanti dibikinin ya. Iya. Nanti wajahnya aku ya. Nanti yang malah- cantik ya. Iya nanti tak bikinin yang asli. Yang asli piye iki? Wayang sing- Piye iki kira-kira? Sing asli wayang. Coba Nduk bawa pelak Nduk. Oh nggih. Nduk, ditanjake sing kaya tak warai wingi. Anjing. Kapan ya marai ya? Ya Wong mbok Allah. warai nadane dhuwur kok dadi selereng ngono lho Mas. Sampeyan. Momon. Momon. Kene digandeng bae ben eling Iya. saire. Sembah nuwun disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca-kanca CFC ingkang ngubar sedaya. Mbak Mbak Ira. nuwun Pak Eka, Luar Pak biasa, terima kasih. Sisien. Mas Rizky Semarang, sembah nuwun Bapak Kembar. Oke. Pak Waris Sugiono Surabaya, salam nggih kanca-kanca sedaya, nggih Pak Kasmani, Pak Eko, Pak Wanto, Mas Jemblok ST, Mas Yaya Bitingan komplit. Sugeng Mresani komplit ya Mas. Komplit tuh. Nggih, Pak Afif Pasean yo nyimak. Disusul saka Lampung Mas Agus Kentus. Weh, oke. Mbak Ganesa nyusul. Bawane napa Nduk pelak Nduk? Bintang tamu disampeyan Pelak. didanjangke. Pangkur yo kena. Oh nggih. Pangkur ae nduk mbah seneng. Mbak iki lahelu. Kangen ya Mas ya. Lah, Kangen. Nah, ya kaya Lu momo lu. Tapi gak kangen karo Mas Jolang. ya ora apa-apa, sing penting ibumu. Sing penting iki ibumu kudu ngemban dawa apa awakmu kudu ngoten. sendika. Loh. Lho ibu karo bapake Nduk Lintang iki setiane ra karuan aja. Wiwit cilik Nggih. biyen digonjake sepeda motor tekan Banyuwangi nyusul Mbah Nom Surata. Leres niku. Tekan di. Lah nggih sampai batuke kula belang lho Pak Igit niku. Lah iya. Coba-coba Jan- ningali sing- ningali. Lho ya ora saiki Mas. Biyen sing putih mek nganune to, apa jenenge? Oh, Kene iki separuh ngene lho kaya separuh. bendera apa jenenge Mas? Oh, alah iku kakean bahan mulane ning bathuk ngono kuwi. Bawa pangkur, bawa pangkur. Kangen. Kangenku tanpa upama
kelas loro SMA pinter, nanti puno anake julang lho. Ada. Lah pripun? Kelas 3 SMP kok dadi maling. Alah, wong setore yo ning Pak Igit kok lho. Asem. Pak Igit kae urung. Lho, para dalang sampean urung laris kae yo maklar ngono-ngono kuwi. Cah. Yen Nanung mung sliramu kang dadi telenging hati. suaramu sampe anu nduk rondok medun gen rondok lega. Pripun Mas? Rondok lega. Gendong. Nggih. Gendong. Nah, ning kono ketoke sesek. Oh, nggih. ngono. Iya, Nggih. Mas. Golek sing longgar-longgar Golek ya, sing Mas. longgar. Oke. Wong usaha kok, Mas. Kok ya piye to, Mas? Gimana perbedaannya, Mas? Ya beda ado nduk ngedono awakmu kaya dening nampani widodari temurun saka Wiyati. Wah. nek ngedunke Mbak Eni. Ngedulke Mbak Eni kaya Pripun? ini. Bak truk dibuka isine terus Ya Allah. urea TS kae. Aja sia-sia to, Mas. Ora panjenengane ki anjen ya kuwi kono. Ayo, dadi nembang to. Mama. Wa selawas sanggan kenanggan. Wae penonton kok nyuwun jenengan kok ning dhuwur ae. Oh, ning dhuwur. Yo. Penonton ting dhuwur mawon Mas Juman. Piye to, Mas? Lah penonton ki ya dituruti to, Nok. Muntir sampean, Mas. Nggih. Mbak Eni nyuwun ning isor, Jo. Kan nyeblok dhewe kan. Lah ngono ya. Sliramu tansah ngelilita Pertahanke nduk kepinteranmu ngene iki pertahankan. nggih siap. Ben iso dadi dalang payu. Oh nggih nyuwun dongane Kakung Eyang Kakung. Oh nek pacar. Nyon tambahi pangestu nggih. Iya. Engko anggere pacar. Eyang Kakus. Yang bagus. Iki warah-warah iso ngono lho. Cah cilik lho iki. Engko nek kadung kedelarung terus yang bagus Ewang Kakus. Yang jumbleng Kan ngene anak kecil tuh pelo-pelong lho Mas Ilate. Nah, Ngelingono nalika dinaka pungkar. yes, mandek. Seliraimu. Mak canggih iku ya. Wong kene iki aku iki kok aja ngantek salah sliramu. Oh, nggih. Canggih iki ora patek paham. Oh iya ya. Seliraimu. Iki sing mbok tut sapa to, Nduk? Sliramu. Weh. Seliramu nate ngendika Nah, iki pungkasan iki sing hati-hati kok tak warai mau yo. piye Nenonane, ayo. Kata-katanya apa? kata-katane Wong marai kok nganggo kata-kata neno-neno. nada. Cakepane lho Mas, samu aku ora arti apa piye. Tresno lair. Iya, iso. Alah kene ku cuma piye ya emoh ngetok-ngetokno. Oh, Iya iso. Tresno lair dalam alah. Iki terus ya, sing kowe iki endi mau bocahe? Iki apa? Tresno lair terus sing ayo kaya sidik sore mang ya. tresno lahir terus sing
pripun? Alon ibumu mbiyen iki. Ngantek saiki ra dadi-dadi. Ya mergo alon-alon kuwi. Iya. Lagune Alon. Lestari ya, Dek? Anjing. Ah. Lestari. Ya, Lestari. Buka saka Dram Mas Jaya. Mas Jaya, semangat Mas Jaya. Iki mau pas. Oh, alah iki mau pantesan biasa. Soalnya kayaknya tuh Mas Jaya itu kurang tidur, Mas. Ora wong terae dope ngono kuwi. Matanya ini hitam-hitam. Ora terae Mata iki. panda. Kuwi ireng sak kojur awak kok dicambi-cambi gitu. Iki piye to, Nduk? Malah tak kira ya kurang turu loh, Mas. Oh, alah biyen mantenane prewedding pramuka diarani tukulan cikal kok. Loh, masa, Mas? Yo. Doyik omongane elek. Penyakitan jarine. Matanya. Kuwi nganggo celak wong Mas Jaya niku brai. Ambak alah, pembeduk. Ini tadi make up gitu tuh, Pak Igit. Iya, ambak nganggo nambak pembeduk kuwi sadurunge nggo blangkon iki wedaan sik nganggo celak ngono kuwi. Wah, berarti sete encen ngono ya, Mas Iya. ya. Iku jenenge Setnya. pedak bleduk kuwu ya iku, Nduk. Doyik elek dandan mayit bae ku. Wong Solo. Mas. Padahal iki ketoprakan ae. Cah. Manjak ing noprak. Enggak, aku rasi dadi drami lah wingko. Iku jenenge ora dandan mayit, pedak sandi olo yo. Ora. Tenang Mas Jaya, Oh, tak sete bilani Mas magrib Jaya. berarti Mas ya. Nah, jenenge nuansa magrib ngono kuwi. Yo, Lestari. Nah, iki nek ora ana Mas Jaya ora dadi. Wah, Jajal Mas Jaya mantuk kok tetep jalan ayo. aja. Maksudnya jalan, lah wawir kono sing ape dinunuti sapa? Oh, wonge, tak kira-kira. Oh, pulangnya ya, Mas ya. Iya, Mas Ayo. Jaya monggo. Ayo. Ayo. Monggo Mas Jaya. Lestari dados. Ada Mas Jola. Sakra ningrat. Sang dewi katon ngelam-ngelami hamba berwawangi semi arom kembange melati dasar wulan indah dari Manggiya lestari Hidung tembang suci Dan seming sajran sepi Cahyamu amat tangi Saratri datya kembang hati Angan-angan kula ana kawang Sik takoni sik, Jon. Sik. Adik. Salim karo Mbak Lintang. Salim sama. Ya, kuwi Ayo, wedi salim. karo Pak De Jolang kuwi. Salim. Namanya Makasih, siapa? Adik. Namanya siapa? Namanya siapa namanya? Enggak tahu. Wedi karo kowe, Jo. Oh, loh Mas, wedi. Pak De Iya. Jolang menyeramkan ya, Dek ya? Iya. Heeh. Oh, ditanyain namanya ndak Sini tahu. dulu mamanya belum tanek kok ya. Kowe arep niling anake apa mamae? Mamanya. Ya. Sini namanya tidak tahu. Terima kasih ya, Adek. Bocah kok gantenge ngono. Kaya cilikanmu yo ganteng jare mbokmu biyen iku udang ganteng-ganteng dhewe Piye ngono. Pak Ikit? Ganteng tenan ya, toh? Ganteng tenan, ganteng-ganteng. Mbokmu ngundang ngono. Oke. Terus
bareng sekolah ya tetep elek dhewe wae. Awar kancane. Itulah bentuk cinta kasih sang ibu terhadap anak itu. Oh iya Pak Ipit. Iya, betul. Najan to merongos kaya kuwi ya dialem ganteng-ganteng dhewe. Nggih wong anake kok ana anake kok merongos dhewe, Cuk. Ora ana. Ibu itu wanita pembohong tapi wanita yang paling dicintai seluruh anak jagat raya. Iya, Amin. betul sekali, Mas. Mangga lho, Bu Pipit, mangga lho Pak Agus. Nggih, monggo Ibu Pipit dan Mumpung Bapak ketemu Agus. karo Dik Lintang, Pak Agus kali Mbak Pipit mbok bilih ngersake lagu. Munggah. Nggih, Nggih monggo. diaturi nek Katuran kersa. munggah. Monggo nggih. badhe katuran minggah. Mas Agus, Mbak Pipit. Nah, kersane awor kanca-kanca mlebu teng media sosial YouTube. streaming YouTube. YouTube. Mas Agus dan Mbak Pipit. Iya, Iya, Katuran 12 bersih. YouTube. Monggo. Mbak Pipit. Mangga Pak Agus, Mbak Pipit mangga. Mangga Mbak Pipit. Monggo Bapak Agus dan Mbak Pipit. Boleh naik ke Kalian panggung. mbaknya itu. Sapa? Mangga Pak Agus. Mangga Mbak Pipit. Monggo. Kak Pak Agus nembe tindak mriki. Mangga Mbak Pipit. Mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga Mas Agus. Mbak Kong mangga lho. Monggo Mas Agus. Kalian Mbak Kong Mbak Bila Kersa. Nggih. Lho iki lho, Jak. Nalika paring dawuh wayangan Mas Agus ki pinten Pak Sigit sementen. Mas Agus blas ora ngenyang. Loh, nggih toh. Sing ngenyang Mbak Pipit. Oh, dalange salami. Aku mau tangga. Ampun niku mau. Ampun ping 5 salaman karo Mas Agus. Terakhir ke pripun Mas Agus bengi iki kok Nggih. sing rawuh kok pirang-pirang nika. Pirang-pirang jan. Dos pundi perasaan panjenengan kek rawuhe pangestoni putrane jenengan. Nggih, pripun Rasane Bapak Agus? pripun? Pun? Rasane ndredeg, Pak. Nggih, santai wong dalange pun dibayar kok nggih. Nggih. Wong Mbak Pipit ora ngentekno sing dikempit niku nggih, Mbak nggih. Nggih. Lek Mbak Pipit pripun raos ya? Manahe Mbak Pripun, Pipit? pripun? Pripun? Menen piye, Jak? Pripun Ibu Suarane Pipit kemresek gimana? kok iki. Oh ngene iki malu loh Mas, isin-isin loh Ora jenengan. apa-apa pun. Lah nika gending sing paling disenengi napa Mbak Pipit? Nggih, napa? Oh. Gending terserah Mas. Oh, iku Piye sing- wi lagune ya Iku Mas ya? lagu sing paling ndek. Ndek ya. Kok iso ndek, Piye Jo? piye piye. Iku lagu terserah kan Piye sing judule jajal? pasrah gitu lho. Pasrah piye? Pasrah ya nyoh. Bentar. Nggih. Pak Agus mosok mboten gadah lagu-lagu napa ngoten lho Nggih, Pak. monggo Bapak Agus ini Niku wau mbae pesen lagu Roro Jonggrang. Nggih, Mbak pesen lagu. Cocok. Roro Jonggrang. Nggih. Lah Mbak pun pesen lagu, mengken dipun aturaken sembah nuwun Pak Agus. nggih. Mbak Menawi Pipit. Ibu Pipit mboten ngresaken tembang, Idem. Nggih. Oh, piyayine manutan kok, Nduk. Manutan Nggih, ya, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mungkin kula puter nggih. Sembah nuwun lho Mbak Pipit niku sewu niku ajeng tinggi napa niku. Alah, alah, alah. nyawer, Mas, ki kok dhewe nyanyi sik wi kok Oh, metu iya, Mas. Sembah nuwun lagune Roro Jonggrang. Sing nyanyi Nduk Lintang karo Mas Jolang. Oh. Wah, podang kuning malih, Pak. Sik Nduk iki ora tak jelasne. Piye Mas? Ngapunten nggih, Pak. Rada butek kancane.
Sik do lintang air. Gentenan nek omong karo Julang tuh. Meneng iki engko ngene kowe ngono mah ora dadi iki engko. Piye Pak? Podang kuning munggah kabeh lho piye. Roro Jonggrang munggahe Roro Mata. podang kuning. Lah. Jaipong. Lah sing jaipong ni malah ra melu ya, Pak. Nggih. Liyane podang kuning wis metu maksud. Ya wis Roro Jonggrang ra. Roro Jonggrang request Mbah Kung. Nun sewu mboten kemringet ta teng panggung. Walah niki pun jenengan tebas sampe diapa-apano karek jenengan iki, Pak. Wilayahku dhewe, Pak. Lah nggih wilayah itu. Ya ngono lho Mas. Wis rada ape dadi, Bro. Ditebas Mas, ditebas kabeh sak gulune Julang. Mas Agus ngendikane wilayahku dhewe, Mas. Siap. Roro Jonggrang ya, buka kendang, buka kendang. Yo. Mbak Pipit dan Pak Agus. Goyang Mbak Pipit ya. Pun saeneke mawon. Suwun Mbak Pipit. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur nuwun. Ora mokal aku manandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaperang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga Bandung kowe aja ku malungkung. Barang iki kanggo ku durung rampung. Welapati Kang Mas Prabu Kupala kang Sedo. labuh ing Segoro tobat tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagalan. Putra ratu pengking Prabu Kamarmaya. Aku duwe hati sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Bandung aku duwe bapak Candi Sewu. Candi Sewu sawangi kutut. Ayo Mas Isan, ayo mriki. Mas Isan, ayo mriki. Panyuwunmu. Ayo Mas Isan. Ayo. Monggo Adik kesini Adik. Ayo mriki. Ayo karo Masing. Terima kasih. Terima kasih Adik. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Terima kasih Adik. Asmaran. Waspa ayo Mas Isan. Prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ayo joget Mbak Lintang. Jaga Bandung kowe aja ku malungkung. Barang iki kanggo ku durung rampung. Welapati Kang Mas Prabu Kupala. Kang Wos. Kang Wos Serena
buta marmoyo aku duwe haji sekti pandawasa ora jonggrang manut sun pundhut karmo kok Bandung Aku duwe bapana janji sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang payungunmu tak turut wah Matur nuwun Mas Agus Mbak Pipit. Matur sembah nuwun Pak sangat. Mbak Pipit sampun. Mbak Pipit, Mas Agus. Pak nggih, Pak Agus. Matur sembah Nggih, nuwun, nggih. sami kali Mbak Pipit nggih. Padha. Nggih, monggo. Sembah nuwun Pak Pipit. Nggih, Pak Agus karo Matur sembah itu nuwun. yang dinamakan memang wong tua anak polah wong tua kepradah senengane wayang tanggap ke Tanggap ke wayang. wayang. Ora kaya kancaku wingi. Piye Mas, piye? Seneng wayang nggih, Jong nggih melok joget-joget sunat-sunat nanggap napa nanggap barongan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Mas, itu namanya Saiki usume ngono. cinta budaya. Sore barongan dirak terus bengi wayangan. Oh Usume iya. ngono. Oh kuwi. double ya Mas ya. Mriki niku mantenan yo nganggo dramben barang. Nganggo nek cara mriki numpak jaran. Oh ngoten. Manten kakung Nggih. putri. Rame ngungkuli ning Rembang. Oh nggih. Nggih pokoknya terima kasih banyak buat Mas Agung dan Mas- Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit Ya. matur sembah nuwun. Heeh. Mugi-mugi sehat selalu, berkah selalu, lancar rezekinya ya Mas ya. Amin, amin. Awet leh momong anak dan putu. Lah, Nah. cileres. Coba Nih. nganu nduk lintang lungguh sik iso ngombe-ngombe sik gitu. Anji, matur sembah Jen, nuwun. leren sik, leren sik. Awakmu ngombe-ngombe sik. Ah, coba genti iki sing saka Blitar iki Mbak Yosi Dian Pratiwi, Harma Wangi sepanjang hari. iya, Heeh. Nah, nek kowe karo Lintang sok keguk mergo sak anakmu sak putumu. Nggih, Pak Pipit. Iya. Aku anggar bintang tamu cilik-cilik ngene ya ewoh jo arep. Nggih, Pak Pipit. Heeh. Heeh. Mboten napa-napa los mawon. Karo momong. Lah nek iki Yosi, heeh. Ngene ngate ya. Niki nggih bintang tamu cilik-cilik. Oh cilik iki. Iya. Coba do nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel kudune rasa ngomel. Ati kudu seneng nyambut gawe karo seneng. Ulat aja petulen dokter yo sing temen. Dalu Mbak Yosi. Bujang dalu bujange bali Bu Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah nek karo Julang ki cocok jo karo Yosi timbang Mbak Eni ya kita kowe nesu terus. Ya ampun aku Karo iki Lintang kate- Kairu keciliken. Karo Mas Jolang ya. Ket mau tak sawang kok mak karo Lintang Kok ora sungkan ning kene wis bojone loro ditunggoni kabeh. Kok terus mari ngono kowe wani kaya ngono. Rumangsamu ki perasaan lho, Mas. Baja. Piye Jo? Piye Jo? Maune hening dadi iruk pikuk. Omong ora kena. Hiruk pekok. Iruk pikuk. Ambek Lintang Pikuke damai. sapa? Wah, kene omong mbok santai kaya piyai-piyai kene. Agek ngendikan alus-alus. Lah, ya. Lah kaya sumberan brubulan ra leren Lah kowe dadi bojone Yosi ayo seneng ta Jo? Mpun iki mpun. Kula lho mama kalih Jolang niku ket taun 1345. Pokoke ngadeke Majapahit, Iya. ngadeke Majapahit. Kok terus mari, kowe kok ra isin lho. Kowe iki putumu lho, kok terus mari mak terus lagi Ma, merayu barang. jenenge Wong wong- iki dadi wong tuwa, wis ngrumangsani. Karo- Raine elek ya to. Bocah. Tuwek, umur wis ora patek Cek, dawa engkas. Lho wong- kok iso lho Bu- kowe ngono njarah iki bocah Cek, cilik. Kok ora Alah. Omong ora kena diselo belas, aku ki momong. Momong. Iki putune dimomong ben pinter. Ora ngomong sinden ngene dinggo terus ae ngono. Omonge Yosi piye Jo? Grendep kaya apa Jo? Omongan grendep kaya tulisan koran. Ngono Aja gede. Anjen kata-kataku ki akeh.
kamu Ya, ya. sukandel, jadi aku berkata-kata ini banyak sekali kosakataku. Mulane nek jen- Ora kaya kowe, Wong kowe omah-omah. kosakata merku kuwi tok. Ya Cukup ampun mani, Eni para- tawel sembarang barang Ning kok. alah. Ketok kowe nek dadi bojone Yosi ora awet umurmu. Walah aku dadi bojone Yosi kaya kerupuk Bandung Pak Ikit. Kok iso kaya kerupuk Bandung? Cilik alum cilik-cilik terus matek. Wonge semene omongan iso mlebek sakanane jagat Galdawa. Kene, ora seneng kowe, duwe bojoku ora seneng. Duwe Aku- bojoku karo Mbak Eni kurang. Oh. Saiki sarep ngajab lintang Kairo Ora, ya. Pak. Bocah cilik sik bau kencur lho masamu. Bau kencur lho kowe. Halah cilik disirami terus ndar gedhi kok iso. Wong jenenge bocah lu nek iki lintang bau kencur kowe wis bayuku. Aku bau apa? Bau kunir. Bau lawean. Tinggal. Aku lah. Kuyumu medeni Mudin. Kok iso medeni? Mudin anggere ana ngono ku, lho ndang urung tak uculi cah muni ngono. Wong edan, wong edan. Mbak Yosi ora dhewekane dikancani Mbak Imroatul Imam Firdaus. Mbak. Ora selamat kowe mapuk pengiki mah. Iya. Mangga Mbak Ima sing pundi. Wong niki? tanggapane saiki kok ndek ingi wis meh Dandan. nyegat bis. Oh alah. Selak pengen nyinden gayane. Aku mengabari kek. Kene, yo. Nah ya. Dagel lek ngadeg mah. Oh, Mbak Ima sing niki. Iya. Nek kuwi kaya sembodro dhek klemak, klemek ngono. Lah iya Ima iki apa to? Kowe pilih ndi kuwi apa aku? Jali, iki pilihannya banyak sekali lho. Jali pilih ndi? Gumun aku. Lele. Bingung milih apik-apik kabeh. Lele, duwe dhuwit piye kowe? Lho, iki akeh golek. Aja takon duit nek sasi-sasi iki karo Julang wis. Oh, mboten to? Aja wis. Oh, pertanyaan yang saru nih kowe. Dompete nganti kaya kopiah Julang. Ijab lah Aku lho, tipis. Iya, ndek iki jemuhan kleru dompetku sing tak nggo kopiah. Ayo, Nggih. ora apa-apa. Menika Majulang disimak kanca-kanca CFC saking Ngayogyakarta, Pak Sing Budindoro, CS. Mas Surito CFC Semarang nggih nyimak menika. Wah, salam nggih kanca-kanca CFC ingkang nobar. Pak Swaji Dung Watu. Nggih, Cak Nano, wah nyimak kanca-kanca kabeh Jawa kuwi bengi iki sing nonton tertuju ning wayangan Galdawa. Ngono. Pak Edeli, Wonocolo, Mbah Nuwun, Pak Kuncara, wih Mas Kuncara, komplit iki. Jebule WA-ne gembruduk akeh. Lah, kathah ketutupan sinyale. Masuk dalang ya rantai sinyal. Iku asamu pedalang terus gablek sinyal. Lho, biasane. Tahu diutar-utar kok gini ya go gambar jam ngono tak deloki blas ora ana sinyale, ora ana kuotane. Angger tuku Pak Ikit titip mboten tukokno sing 9.000 wae aja. Untuk 1 giga ngono. Oh, iya, ora apa-apa. Mbak Yosi, Mbak Ima monggo. Nggih. Ima ki apa? Dongake napa dateng Dek Izam Mbak Ima? Nggih, mugi-mugi Cah Bagus Iza dadi putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Dik Izam Amin. Nggih, ugi negara. Amin. Tansah ngabekti marang wong tuane. Amin. Dadi bocah sing tambah pinter. Amin. Ngene iki lho wong wedok, alus lembah Iya, manang. gene lah aku gene. Ora Yos, tapi milih kowe nek Ima aku bantel urung teko njaba kok. Udan. Udan. Teko njaba pas teles. Jenenge wong alus ya ngono ki to Mas, mlakune iki alon-alon. Ngarep omahe ku lho ana tabrakan mak bres. Deknen metu kok lawang iki tabrakane wis diusungi wong-wong. Lho abene ana tabrakan metu alus mbok ngantek sing tabrakan wis diusungi ambulan dek. Kok ora ana apa-apa jare. Coba kan Mbak Ima karo Mbak Yosi tayub lah nek iki suarane kaya sindir tuban tenan nek Yosi. Oke ta Pak Iki. Oh, kaya Kayak iki ana sindir kok langsing-langsing. iya no. Ayo. Sindir milenial saiki ya langsing ngene iki. Ya. Iya. Kopi jahe Mbak Yosi. Wah, niki mah jemblok ST. Ayo, request kopi jahe. Mandap mboten? Dalam? Mandap mboten? Mandap tembange maksude. Iya, mengke dimak Mandape niku kijing ngiring. Mandap napa? Oh, kijing miring. kijing miring ya ora Pak Eko apa-apa. Nggih.
Kalau mau Pak Eko ngendikan ajeng nderek beksan tayub Pak Igit. Pak Eko nggih lho ajeng nayup terus Pak Eko. Nggih, Pak Eko mau ngaten. Pak Kasmani napa nggih Pak monggo? Kasmani Pak ya, Jemblok sisan monggo. Ampun nek Pak Kasmani Pak Eko niku mboten iso besok. Oh mboten sah. Nggih le ampun besone repot ya. Elik besone. Nggih niku Eli-eli jere. jeng ben geti wayangan ning daleme Pak Eko aja. Benjang napa Pak Sik Igit? suwe. kok. Oktober. Suwe kok. Ya sing cedak-cedak sesuk ning Suntri saja Juni Jaya. Mas. Ning Pak Mas Rizky menika. Oh, nggih kula mboten. Tanggal 10 Mboten nderek nggih. kowe melu. Lah nek kowe ora melu sing ngurupne genset sapa? Tak kira aku ora melu. Melu. Nek kene Pak Didik to. Mboten. Oh, mboten. Pak Like nggih, Pak Like Mas Rizky Widodo ingkang wonten Suntri. Seneng deh, seneng angger ngentukno tanggapan kan entuk ngene. Nggih. Ampirno do ngono ku sesuk. Sore mau diampirke Mas Dodo cepaki jagung. Wah, tak Jagung entekne. godhog Pak Igit. Godhog. Oh. Jenengan. Dijupaki Mbak Har karbuar karo Oke. Pak Darji wis komplit. Lah aku kok ora mbok amperne to. Ah, lah nek kepengin jagung iku lho Mek Dewi. Mek dhewe jere. Kon mek dhewe lho. Iku gemakar wi. Yo ora lali nggo Mas Grandong ki supir sing ngeteri watu ning nggonku yo. Oh, nggih. Niki mriki piyayine Mas. Ndelok ngampir. Oh, dalayan. Nganti dam treke ditulisi cakrah ning kerat. Saking ngefene menawi. Iku sing ngeteri watu Pak Igit keneng apa kok engko nunggoni ngantek rampung. Lah sebabe Awinginane urung kabi urung kebayar. kurang sakrit, kurang sakrit. Kurang sarit yo Rampung leh kurang. kirim kok yo. Mbek aku tak tunggoni ngantek rampung Om lha kene aku cek ditanggungan. Nganti apal rego watu. Coba buka saking kendang Mas Rangga. Oh, nek cara tayub nek sawengi iki ndengdut iramane. Heeh. Wah ngono. Iki sing ngethuk bingung iki tembang apa iki ngono. Dangu mboten kepanggih Pak Wahyu. Lho, piye to. Kuwi mbiyen iki pendemunge Cakraning Ratu. Ya. Oh, lah kowe nek nyaron songo, weh. Gurune penyaron songo ki yo Sinten, Pak Igit? Mas Wahyu sing ngethuk. Tenan kuwi. Aja ngono anarki ku ndang iku. Wedi Pak mulai iku kok. Kok wis pucet. Lah kok narki wani nyaron ning gurine Mas Wahyu. Lah, iya. Lah yo. Kekendelen. Niki wau tangane pun kemringet dilapi terus Bapak Igit. Narki batin aku tak muli tak nyaroni Mbah Ton ae. Buka kendang Mas Rangga ndengdut sik ompake yo kopi jahe tenggor yo. Jogete kaya Karniati.
untir untir wis ra kuat rasane pikir tengger wetone rambang Mbak Ima bareng ketengger disayang sayang karo sapa Mbak sing penting dudu kancane Mbak Yosi aduh Rama Rama bayami kuning kuning ayam matine yen lagi nyandi enggar wetan tuban barang katengkor hati tratapan sebab apa lembah alah ditunggone kekasih Mbak Ima mane balonku ada 5 kepacut cinta tengger kayune telo Mbak Ima bareng ketenggar kaloro-loro lah kok lara keneng apa Mbak ditinggal lunga terus Mbak Yosi ya ampun sakit ayam matine yen ditung goni Makasih Mbak Yosi karo Mbak Ima. Wis